di atas panggung tak meneh. Di atas. Iki wayahe digawe wong loro iki. Balik. Kaya ngene iki lho Mas. Kados napa Ibu Haji mboten ngersakaken request lagu Bu Lurah. Niki wae. Oh niki wau. Masyaallah. Ya Allah. Sampun napa niki wae tembange? Nggih. Lintang asmara bagi paring Kresna karo Madangkara luar biasa. Ora mung laladangan njuk tekan Madiun Ponorogo, Solo, Musul kok Nduk. Iya. Kuwi jenenge katresnan. Heeh. Lah, welinge ya kuwi Budi Nyamini. Oh, Kang Sis. Supaya ngaturake lintang asmara. Ya, Lah, lintang asmara jan sing dikersake ku sing nembang kudu Niken Salundri, Lucy Brahman karo Sukesi Rahayu. Nah. Iya, ta. Nek ngeten Budi Nyami. Lintang asmara niku duet nggih. Dados kakung kalian putri. Pun sakniki kula tengahi gandeng Bu Kesi menika sampun mendita mboten jumeneng nggih. Samenika Mbak Lucy Brahman kalian Niken men jumeneng kok kakunge siji men dijiro karo sinden loro. Oh iya. Gandeng sing loro iki genah sinden sing awake gedhe-gedhe. Tak golekke pengrawit sing gedhe dhuwur. Sapa? Mas Sulomo. Iki ya meh padha ora mirip pisan ya. Ayo kerayaan Mbak Niken karo Mbak Lucy. Kok kok kapakne manut. Mas Prasetyo Sulomo. Oh, ya ini gagah gede dhuwur putih kok Cina. Ya kan disapa kan Mbak Lucy dirit kan munggah. Pundi kiyaine? Monggo Mas Sulomo. Nggih. Monggo Mas Prasetyo Sulomo. Mas Prasetyo. Kan ayo kan dijupuk kan ditarik korene kan. Pundi ta tiange? Kuwi lho, di dhuwur putih lho. Lah alah kowe bnetek ngono kok. Kono jare putih kaya Ardi. Tapi ya ora apa-apa iki hampir mirip-mirip ora apa-apa lek Ardi putih kan iki rada pramuka. Sing tondo wong lanang ki ora apa-apa, ora tek bagus-bagus nemen iki gak apa-apa. Ngene iki dipupuri kaya bagus malih gula. Ampun ngenyek niki nuwun sewu sampun dados guru lho SMP. Guru SMP lho yo jenggot kaya Romai Rama. Masyaallah luar biasa Pak. Salaman karo Budi Lucy, salaman. Ele. Nggih. Oh, katur konjo. Karo Mbak Niken salaman. Masyaallah. Video bakal viral jenenge Suken. Sulomo Niken. Suken. Suni, Mbak. Suni apa? Sinten? Sulomo. Sulomo Niken to, Pak. Ah iya. Suni. Dadi engko kaose ya lek gawe kaos fan club ngene, rupane kaos ireng. Sing ketok jane sing dijejer cah loro, sing ketok gur awakmu to. Iki lho, iki kan kamu masih muda toh, muda iki Suni. Siapa iki jenenge mau? Sulaya. Suplan. Saya kira tak ngobrol. Sulomo karo Niken. Besok nek tuwek dadi sapa? Sukeura. Itu. Jaini. Kok iso Jaini? Lah iya kan tuwek suwek to. Iya, anak Niken dadi apa? Jenny. Jenny. Apa kuwi, Jen? Iya, Jaini Niken. Nah, sepuh banget Jaini. Pak Guru, selamat malam. Bagaimana perasaan panjenengan lek dicedhaki Mbak Niken? Umpama kowe dadi bojone Niken ngono piye rasamu? Kula ngadeg pun gredeg kok. Desa kula gegeden iki. Tapi ora apa-apa lek, kalau
di atas panggung tak meni. Di atas. Iki wayahe digawe wong loro iki. Tak meni. Ning Tangan nih Mbak. Nggih. Upama ya sok iki upama Nggih, lho. Sulama terabi kalau nikah. Sing tak bayangne anake, mendhi kulite kaya zebra cross. wis kayak zebra klonteng. Tapi kepung lho, iki ning dhuwur panggung iki kemerdekaanmu. Kabeh piyai-piyai ning kono ki pengen jajar Mbak Niken. Ngene iki kesempatanmu ra apa-apa, duet los. Ya mati ra ngrangkul kan, dirangkul. Mati ra. Mboten. Alasan poso. Mosok ora wani. Ora gaduk. Mboten. Kesempatan ra apa-apa dhuwur panggung. Coba iki lek nyawa wong lanang lek ora tekan suarane sik. Iya, coba dites coba iki. Coba. Ejale. Ya. Rang-rang. Ya tapi tak cilik suarane wo mantap. Ya Mas Udin, nggih antar Mas Udin. Ya antar. Ya. Jajal. Ya Mas Yarto. Ojo bae kok meneng. Oh, bae. Dibojok gagah, wong lanang gagah, cedak nikah salindri gagah. Nah, ngadep rono. Terus dirayu. Kamu kayak ondel-ondel. Ketek tapi ra apa-apa le. Lanang tenan. Saltinge jen kaya wong wedok ya. Ayo. Yo nandi. Lho, ayo bawa ki. Sik kok kae Mas Udin. Sakit ini tahu ya Sobat. Tapi dicekel ya. Ayo. Iya. Ayo Mas Udin. Maksudnya. Masih di belakang Mas, ayo Mas. Ayo. Niki ki jumeneng. Ayo jumeneng maksudnya lho. Aja wingi kaya linggo ngadeg kuwi wisane. Ayo. Iya. Ayo Mas. Kalau ndak vokal cowok menggandrung Mbak Niken Sarindi rale, ayo rale. Ada prono ojo sampe tak lintek sikil niku Pak. Wis tak sabare kita iki. Wah, lanang isi gagah lho, kok sandi. Gagah. Gimana tuh? Ada prono. Mana? Cekel kowe. Ndak nyanyi. Fokus. Wong ayu tresna. Tangane cekel. Cekel Mbak Niken. Kinarya tombo. Oh, gak aku gandrung kok wedok kaya ngemis. Ini yo. Dicekel asane. Lah yang ngene kaya paling-paling ae. Langsung cek ngono lho, Sur. Mesti lho, Pak. Halo, Budi. Ini di atas panggung ya Mas ya. Totalitas kerja nyuwun sewu Mbak Niken ngono sik ora apa-apa ada Bro. Ora wis ora bojo wis turu. Nggon panggung Mas pokoke. Yo sampe obat nek kucing sikil. Yo. Nyuwun sewu Mbak Niken. Kamu apa Niken. Nggih. Ya kali tanganmu ki kok. Maaf permisi mau megang tangannya Mbak Niken. Kamu mah langsung bedel dasar bojone. Ayo, kamu boleh. Wong ayu. Melek beneran. Kinarya tombo. Melek to melek. Susah jroning batinku. Oke. Wong bagus mantap rasa hatimu tresnaku tulus jroning kalbu Senadyan muni banyu segara rasaku ra bakal seno
Ayo, lah selama ngece wong dirayuni kan malah melet-melet. Lagi malah kederi apa lho Mas? Gondrong yang Ayo milih ndi iki apa sing omah? Ayo. Ayo milih ngepsa apa iki? Ayo. Ayo. Oke, luar biasa. Engko pokoke sing putri piyayi loro. Nah. ya Kowe arep kok remuk, arep kok jur, monggo. Ayo kelas aku sate. Monggo, Budi Nyamini menika pamudhut panjenengan. Ya. Yuk diaturake Lintang Asmara. Dados.
jan piyai lek nyah-nyah kok Matur sembah kaya ngene lho nuwun. Mas. Kados napa Ibu Haji mboten ngersakaken request lagu Bu Lurah? Niki wae. Masih, Oh niki wau Masya Allah. Ya Apa ngendika? Allah, sik tanduk. Sampun napa niki wae tembange? Nggih, lintang asmara. Lintang asmara badhe paring sing katresnan. Oke. Nggih, nggih. Nggih. Kalian jenengan no. Oh nggih, foto-foto mriku mumpung pinanggih. Nggih. Masih. Nah, enggak. Nah, ini dokumentasi ya. Saben-saben awake dhewe sowan ana ning Gunung Butak Kediri kae ya sing nyponsori ya Kang Sis karo Budi Nyamini kuwi. Ya. Terima kasih. Sehat selalu Kang Sis. Nggih. Lurah matur nuwun nggih. Tansah pinaringan rahayu wilujeng ya. Antuk pengasih. Mangke kalajengaken gara-gara genduk niken karo Mbak Lucy. Nggih. Wah engko sing luwih bot sing luwih jos ya nggih. Mbak Tut nek laring crita luwih dhisik ya, Pak. Iki nganjuk